sekali Kang Bayu Kusuma. Yang pasti Bapak Ibu penonton yang hadir, ini selak ndak sabar. Oke, Kang Bayu Kusuma. Siap. Saatnya yang kita tunggu-tunggu. Menikah penampilan Goro Tri Adi Budaya. Yuk. Ayo ger, Tri Adi Budaya. Hei, karo pala embak barakasang saya, bating baringis siokan isis. Apa-apa kang kebak wola, tinulesan topo kedep karep. Dahulu ngasirep lerep sagara sirena. Ayo ngerwas lumantar saking kuku sing dupa kangkung pelone kang anggondo arum ya nggih. Nengge para bujangga ning atur paguyuban Tri Adi Budaya. Kang sampun lumebet wonten sajroning sanggar pamujan panjenengan. Hembab barakasang saya pating paringis siongang isis. Apa-apa kang kebawa welah tinulasan tapa kedep kerep dahulu kasirap lerep sadara sirana. Kang sabaran mengaitu panjunan marang Gusti Kakung Agung Gusti Kang Akarya Jajati. Kengri kala samangke sampun tumuju sajroning panti busana. Lan ugi wonten sajroning sanggar pamujan. Nadya mantep wonten sak pucuking grana. Ugi tansah pinaring rahayu kalih ing sambingala Tri Adi Budaya. Rupa embab barakasang saya pating baringis siongang isis. Apa-apa kang kebak welah tinulasan tapa kedep kerep dahulu kasirap lerep sadara sirna. Haji kreasi sakabeh bela sangkapa bebendo ingkang tumpama wonten sajroning alun-alun salebet. Hanya kreke jin setan priprayangan iblis laknat ilu-ilu bangas pati lan uga sak pinunggalane yen ana dendemit kang maneka warna wujude lan uga maneka warna cacahing ya kira. Mbak barakasang saya pating baringis siongang isis. Apa-apa kang kebak welah tinulasan tapa kedep kerep dahulu kasirap lerep sadara sirna. Sira lampah minggir kira semene ya iki sira sirna. Sirna sukertaning ati sirna sukertaning bumi sarwa sirna sukertaning alam hei. Hoi.
katon padang jinglang katon gilar-gilar nggih Tri Adi Budaya kang sepuh sampun ngaya jejeban wonten ing dalem menika kepareng tumuju sakjroning panti busana ingkang samangke badhe paring tengara dumateng sedaya para putra-putri nggih anggennya badhe ngaturaken gladhen jejegetan dalem menika tansah manggya rahayu rahayu kales ing sambikala